pancing mau. Timbangan. Oh, salah sikit-sikit tok ah. Ngamuk dia, ngamuk dia. Oke, jawa ngamuk iki, Pak. Terus, terus, pinggir, pinggir. Ya ngono kuwi ya paten. Wes, Mon. Biasane isine akeh lho ketut ning jaring iki. Wong apa iki? Wes, wes. Wes, Mon. Angkat, Cok. Apa ora? Apa berarti sini akeh? Formula pertama ya sentok bang nek nek isi nabot enak nek kita rakan nabot berarti sentok ya ngelangi orang gue serap. Terus piye iki? Wis kuwi siji-siji no. Ora wani aku. Nek gak kesuwen mbok suntak rene. Sing iki nduk nduk sithik sing iki. Nek gak ngene Bang Cek didokne digendoni taline. Wis tinggal nyuntak tok. Asa jero ampre sik. Buat nang jero sing jero. Buat nang separo sik. Aku kira terus melok jero iki. Jero kok ono jek no. Eh? Ngomong sarah ket ape. Ya ben. Jo kelan menang. Tak sik to. Garne, garne, bisa ana rene. Ha, yo. Garne, garne. Sik jok, kene sik jok. Sing kene kok tarik rene. Ana dikendoni jane. Ana lawan patile. Hei kan. Apa sih? Ya modele terus dene dindek ngono kok. Sik urung mesti kabeh. Urung mesti kabeh. Enak to, daripada milih sitok-sitok. Oke, kecantol. Urang jok. Masa menunggu ini patilnya apa ini lor-loran ya sampai ini kejian iya lor-loran nabrak ya siap pereh maksudnya nak kena ini sama tangan tapi ini gede ya rapat tak temen yes, ngel ngel terus, apa langsung tak akeh nek kuwi. Kayak udan
Kah kuwi. Penak apa Jepang kuwi lho dicupat. Ngene lek lemon iku lho. Penak niku mau di ndek nih. Kok ada separo. Awas lo kono. Ono rek kono. Rek rene. Ya. Adot. Aku cai, aku cai ngisore, ngisore. Nah. Awas lo kono sing ijo lo. Iya ya, ijo ijo iki seret, ijo iki seret enggak. Sing ijo lo. Sing ijo. Oh, sing lewat itu. Kah jalan. Wes. Ya, utul. Nanti gudek sing ketut ketok. Urung anek sing ketut. Paling siji loro. Kena sitok ndek men. Takokno anu. Korik ae. Rong kilo. Nah niki sing gudek paling ketut lagi siji loro. Tarik mengarep ae lho. Arep mati. Wes, celik. Aduh, aduh. Ya tak ki. Kawate pedot-pedot kae. Endi entuk nemu? Ki lho sing akeh. Abot. Entuk ning ndi? Kawate mbuh. Gak talekne. Ki nunggu. Ngono ki. Utolane nang Jepang lho, Dik, ijek ora wi, Dik. Awas awas kono. Awas lek cuman botol iki lho. Ini rasa Jawa ya. Kau mau dan, kau ke pancing mau. Timbangan. Lu salah sih.